Tayang Mas, Hiro tayang Mas. Hiro tayang Mas Yoyo. Wih, palta. Iya, palta. Pitipin. Wis naik kok. Oke. Iya. Mas. Palta mau ikut, Mas. Palta mau ikut naik, Mas. Nggak usah gubik-gubik Yoyo. Adile kok gubik sekali gubik kan geplek no. Enggak iso, enggak ngurung iso adik cilik kok warai munggah. Tumben kowe kok oleh kursimu di demok-demok. Oh iya. Biasa cengkre medit pelit ngono. Saka sing bisa iki lho diunggahno. Gak iso, belum bisa, Mas. Mau ngajari munggah to, naik turun ngono to. Gelo. Turun ngono. Cokoten gitoke kuwi terus diunggahne ngono. Radong Yoyo ek. Tumben kasure oleh, kursine oleh didemek. Ya sono masuk kak mari Mas Abon ae ya. Wes, nek kono ae wes pinter. Oh, Mas Yoyo juga mau masuk. Tumben. Baru ini kowe gelem masuk ke Andai Abon. Jabang bayi amit-amit. Goro-goro bocil kuwi. Tapi tanganmu ya enggak usah ngene-ngene to Yoyo. Sundul pisan yo jabang bayi. Kandangnya Abon sundul Yoyo. Sakno dhuwure.